kudu jujur mesti nanam duwe watak kudu jujur ning nasi tipe tuminta goreng kasih ning nasi tipe tuminta goreng kasih angge gawa watak kang asifat adil angge gawa watak kang asifat adil eling tentang gawe pakaryan eling tentang gawe pakaryan aja milih apa sing dadi ing liyan aja milih sing dadi ing liyan jalan ke simpang lima jalan ke simpang lima kota Semarang
ayo